Heng milah heng taek kucing jerempet-jerempet rondo nurut bojone wong katut. Nang dik kono main batu dek kene. Kok gak ono. Main batu kono ta kene. Aku iki lak gatel polahe. Wis 10 tahun menjanda. Aku mang wis pirang dino nglakoni tapa brata iki mau. Pas aku wis kaya wis suwe kaya wis 7 dino. Tanah rasane ya gak krasa apa-apa, cepet lamu ta. Diparani opo ta ya gak ero. Ora rasane apa gawatel kabeh, sumber ongkep. Nek ngono tak mulai dhisik nerusno pati grene ya iku adus kumkum. Beke iku mari adono ketekan daya maning ya wis alhamdulillah. Aku mari topo 7 dino. Dikeki batu akik maneh. Batu akik opo ya guys. Salah sing dhisik kok dikeki batu akik tundung bau, iki dikeki batu akik merah delima. Buka nggone opo tapi iki. Coba ya dhisik, tapi kula dijaluk arek, ya wis gak tak keno. Kayak aku dhewe. Opo jalan kok kuwatir digawe barang gak bener. Eman apik ya takno. Dongkep mari topo 7 dino 7 bengi kados ae. Heng milah heng taek kucing jerempet-jerempet rondo nurut bojone wong katut. Mbah, aku ana perlu neng sampean, Mbah. Duh, awakmu rene Oh maneh. iya, masuk sampean lali, Mbah, mbah aku. Apa atine? Akik sing sampean kei kok, akik tundung gawe iku digawe koncoku. Wis pirang-pirang dino iku gak dibalekne. Tak golek-goleki, arek iku gak ono ngono lho. Saiki ku aku karepku nang ngene marang sampean iku ya golek gantine. Beke sampean duwe liyane ngono, Mbak. Kok iso awakmu sembrono. Lho wong dhisik le, Mbak, jenenge Wis kanca. wis tak wekasi. Akik iku mang wis corane iku wis Mas anune iku gedhe anune kok iso disile-sileno iki lho. Yo mari ngono tak dibuki balik, areke ketemu, Mbak. Ya iso apa maneh saiki aku sampean gawani opo ta opo, Mbak. Iki ono ya aku. Mari olehne topo 7 dino 7 bengi. Dikeki batu akik maneng. Waduh, akeh opo, Mbak? Akik garep mangan iki. Akeh arep mangan yo. Akik betal luwe, 3 wulan iki masih gak mangan iki gak apa-apa awakmu. Waduh, masih 3 wulan gak mangan gak mati yo, Mbak. Ya wis gak cara anu kan wis ana anune akik iku mang, kegunane akik iku mau. Dadi aku topo 7 dina 7 bengi mang wis ana wasilahe cara anu iku mang.
Tapi iki ojo sampe dikekno kancamu maneng. Nek kon kekno, waduh wis empu wis gak ero akibate aku wis terakhir iki cara kasarane iki. Ya wis Kak, katakno wis ini. Gelem ta awakmu? Wis gelem wis. Sik tak jupuk sik tak golekane. Ah, iki lho iki. Rada Oh, gede, rada gede. Apik ya, Mbak. Lho apik wong olehne kelakuan ae topo pitung dina pitung bengi sama cokot lampu gak krasa. Iki terus mantarae padha mbek biyen iku, Mbak. Mantre padha mbek biyen yoan. Ya apa mantarae, Mbak? Heng milaheng, taek kucing, jerembet-jerembet, rondo nurut bojone wong katut. Oh, iku dungane. Yo, Padha berarti ya. Cuma wekasku yo, iling-ilingen le yo. Aja sampe dikekno arek maneng. Pokoke iki carane iki wis batu akeh sing terakhir tak kena awakmu. Yo. Jane eman aku iki. Ya wis, Mbak, tak joko wis, tak gawe dhewe ya. Ya wis lek ngono, aku tak mulai, iki tak gawene. Wis matur suwun ya. Oh ya wis sing hati-hati. Tak gawe ya. Ya wis. Ya wis. Asale lho ya pesene lho ya. Yo, Mbak. Ya wis, Mulai aku, Mbak. Lah iya rek. Endri iki. Ndek utang 100.000 winginane iso gak dikeki. Hari ini ngomong sak minggu, semuanya sak minggu ya gak dikeki. Tak kau piku akik sing dikeki mbak. Engko lek atik ketemu mbak sing ngene aku iki. Lek gak dianu. Oh, Endri kurang ajar. Kok takon Cak? Apa? Kan dideki ono dukun Cak. Dukun apa yuk? Aku kan wis rondo 10 tahun. Kepengin rabi aku Cak. Cak ono sing melok apa arep nang agen lho Cak. Oh, sampean golek dukun gawe anu ngono iki. Iya, kate rabi, kate njaluk sikep ta apa ngono nang mbak ngono lho. Iya. Ndek kono omae yuk, ndek kidul kono ono. Sampeyan parane rono. Mlaku iya. rono ngidul, mari ngono ngulon, mari ngono ngetan, mari ngono ngidul maneh ngulon. Nah, iku omae. Waduh Cak, ero ta aku Cak. Ro wis sampeyan rono wis. Ono kira-kira ngene Cak. Biasane ono. Aku gak kon sasar-sasarno Cak. Dalane ngulon ngetan gak toto-toto lah. Lho ka, anjene biasane ndek kono wong iku panggonane ndek gubuk kono yuk. Ono gobok ya tengerane Cak. Ono gubuke wis, gubuke pokoke iku padepokane wong ndek kono. Pasti ono ngene iki Cak. Pasti ono wonge wis sampeyan mruno saiki mumpung wonge turun. Metu ngono lho. Wis suwun Cak ya. Iya. Dongakno ono ya. Ya wis. Kalau aku selak kepingin Cak. Iya. Mbak. Mbak. Somai. Jare arek lanang dek kono omah-omahe batu dek kene. Kok gak ono. Omahe batu kono ta kene. Aku iki selak gatel polahe. Wis 10 tahun menjanda. Kono be omahe. Kok naik namae Mbak. Dia main. Iku rupane bae. Iya iku balik. Ono bae beneran. Mbah, Yo sinten sampean? kula wong ado, arek ado kono lho Mbah aku Mbah. Lah terus prene ke mau dituduh sapa? Iku ono mangan arek lanang. Dik, berdua mana arek lanang rokokan tak takoni. Ndi kene ono dukun. Lho didodono sama niki Mbah. Lah terus prene mau ono perlu apa sampean? Ini lho Mbak, aku wis rondo 10 tahun. Kepingin rabi. Sangkai akeh ta sampean kayak sikep ngono lho Mbak. Wah, kira-kira ono ta rek nek kanggo wong wedok iki. Ya ono Mbak, golek-golekno Mbak. Ya ono, cuma yo ya jos bunga anune iku mau. Cuma lek menurutku dhewe jane anu iku mau jo. Aku wis rondo 10 tahun pola Mbak. Pengen rabi aku iki Mbak. Kepengin temen ta? Iya, Kok bae moro kuwatir engko
sampe salah gunakno digawe apa anu wong Mbak. lanang. Ayo kuwi nggodhohi wong lanang ngono, Mas. Iya. Kak, aku kepengin rapi, Mbak. Wis 10 tahun aku rondo iki diwian tok iki. Tapi gelem sampean anu kudu ono syarate iki. Apa, Mbak? Syarate yo corane iku aja nggodho bojone wong ae. Kalau sing seneng bojone wong ya apa, Mbak? Yo lek iso yo aja, malah kan corane iso nolak rezekine sampean dhewe. Ono. Apa, Mbak? Sikep ta, Mbak? Iya, lah nyene gelem tak jupukno. Iya, Mbak, gelem, Mbak. Aku wis pegel, Mbak, dadi rondo tok ae, Mbak. Ya sampean teni dulu. Nah, iki lho no. Kembang kantil lanang sing darani iku kembang kantil pengasihan kanggo wong wedok. Dadi corane iku iso mikat wong lanang. Ngono, Mbak. Tapi ono pantangane iku mau, aja sampe bojone wong. Kecuali lek wong iku mang wis pegatan utawa duda iku iso lah. Iya, iya. Engko iki nyimpen sampean lagi tas ae wis nang dinding ku sampean gowo. Ngono ya, Mbak. Iya wis. Kayak mangan-mangan ngono gak ono ta, Mbak? Kayak syarate mangan iki pantangane iki gak ya? Anu syarat wis cuma iku tok mau, sing tak sebutno iku mau. Sampeyan delok tas ae. Iya. Golek digawe anu ya sampean maca bismillah mbek. Pokoke nang ndi kok ya, Mbak. Iya pokoke niat bismillah tok ngono ae cukup. Iya, iya. Ngono, Mbak. Ya wis iki ndang gawon wis. Ya wis. Suwun ya, Mbak ya. Ya wis, hati ya. Boleh, Mbak. Lah iya ono ae. Sing pertama mau arek sing wis tau njaluk batu akik tundung bawuk. Batu akik ilang saiki njaluk maneng. Digawe sing betah luwe. Wis tak kei ae tak turuti. Terus iki mang ono maneng wong wedok. Njaluk sing kepengin digawe rabi. Waduh wis kambu karo wis anu jaman saiki iku. Wis karo kah wis urusane dhewe-dhewe. Mending wis tak menanu nyepi maneng ae golek ngene tepak kali topo maneng aku. Waduh tepak iki rek. Oleh ake betah luwe. Enak iki wis gak usah mangan iki gak usah adang nyemak di omah iki. Wis ketepakan tak mulai wis. Ojo lali ya tontonan video selanjutnya. Ojo lali di like, komen, subscribe.